Ya. Ini Kampung Tuon ini ya. Ini ada musolanya. Jadi musola ini kalau 16 kakak ya mungkin jamaahnya cuma kisaran 16. Ini dekat Gunung Lawu, Bos. Gunung Lawu sana ya, Gunung Lawu itu Gunung Lawu. Jadi dekat sama Gunung Lawu. Ah, ini masih ada rumah penduduk ya. Rumah penduduk ya. Sini rata-rata bercocok tanam. Dan ini pakai tenaga surya. Listriknya pakai tenaga surya. Ini tenaga surya. Lanjut bosku, keliling-keliling udah ketemu 6 rumah. Ini tadi di Kampung Tuon, Sobat Pelosok Nusantara. Suasana Kampung Tuon. Posisi di tengah hutan belantara. Kita kalau ke Kampung Tuon itu dari desa seberang itu, desa yang paling pelosok, kita masuk lagi sampai kisaran 4 kilo, 3 kilo ya. Biar semua nggak penasaran, nanti kita ngobrol-ngobrol sama penduduk Kampung Tuon. Gimana obrolan di Kampung Tuon? Kampung Tuon itu termasuk Kecamatan Slogoimo, Kabupaten Wonogiri. Simak ya obrolan kami sama penduduk terpencil Kampung Tuon Ngerapah, Setren Slogoimo, Wonogiri, Jawa Tengah, Indonesia. Buntu ya, jalannya buntu Isan. Rumah terakhir ya. Lah. Iya, pite no. Pengen nih. Ada yang punya mobil. Iki monyet ora enek. Wah, tandurane. Subur makmur. Hah? Iya. Ayo. Ya digoleki neh ya. Pite no metu anu no. Metu banean. Metu rantene no. Pite metu rantene. Kita lanjut ke atas ya, Bosku. Kita lanjut ke atas. Bar, ini metu di aku. Nek jenengan pripun permasalahannya? 351. Berarti jenengan riyen omah pertama gini niki. Omah niki. Kulo udah etan riko. Oh, Cilik aja. kayak pindah mriki. Pindah mriki. Golek sing anu dalane rada diambah mobil ra. Oh. Itu gampang to, Mas. Tiang pinten jenengan? Nama setunggal berarti. Dia namung kulo gawe selama sekitar 11 tahun. DWW. Nggih kali bapak kulo. Kale Semuanya sak omah, Mas. sak anak sak bojo. Nggih. Lah nek anu teng mriki numpak teng kota. Kota ya zaman biyen numpak truk nih. Tahun swidak wae isine gretek urung anang-anang. Jenengan teng mriki tahun pinten lho, Pak? Sudah 5. Ya ampun. Aku urung Lahir lahir. urung lahir jenengan. Urung lahir, Pak. Sudah 5. Tidak 5 iki tahun 2000. Pirang tahun ya? Memang hitung dhewe. 70 swidak muncul. 2006. 21 to saiki. Atusane swidak petang dulu. Nggih swidak 1 tahun. Orang pertama enten mriki. Nggih. Geber niku tambah niki tahun pinten niki? Niku sekitar tahun 90-an. Terus sedulur enten. Niku wong kang ngawi malah kan. Hah? Kok ngawi? Ngawi? Datang kabeh lho, Mas. Lah kok iso ya? Kuwi lor dhewe kula ngene sing wong iki kopaditan terus wedok iki iso ngawi. Nggih. Lah Sak tepune desa niku namung wong telunding ya. Sak desa itu sak kepala desa niku sing wong mriki niku. Niku marang lor niku kalau ponakan kula laretan. lan jenengan tiang? Kula asli Setren. Oh, berarti nek sing kuwi wong Ngawi. Niki wong pundi? Niki ke Ngawi.
Kae lorke Pacitan. Nggih. Wong Pacitan Nggih, ki wong Mbak. loro Oh nggih. terus sangka jadi Purna Klan itu. Listrik ini nembe, Pak. Nggih. Sekitar 2 tahun. Lah tanah iki tanah sapa ya, Pak? Nek anu ngoten. Tanah niki pun sertifikat milik sendiri. Lah sing wong ngawi, Si wong ngawe nggih tugas. tumbas pira ya? Kan zamane semonten niku wong niku wong tuwa ya. Nggih. Nggih barak niku bapak kula. Kan ceritane niku geburak to. Nggih. Burak mlayu rene. Nah, Ya kan terus burak kan terus di atas puluhan tahun kan ora digoleki. Nggih. Keburak niku tungane napa, Pak? Geburane buruan polisi. Oh, buruan polisi. Iya. Buruan polisi. Saya terima urip nek desa. Kok iso ngerti nek mriki enek wong ya? Lah kan bapak kan padha lah tukang main to, padha ya tukang main kepethuk nang mainan kan ngomong-ngomong. Wis ah. Aku golek nang lokasi sing rada sepi ngendi. Saya melu aku ae bapak kan. Bapakku niku mare pindah ning desa teng ngalah mriki niku nama pun tani kok asline kan desa. Ngindari arep leren leh maling. Niku lho. Lajeng tobat nang acara. Oh, nggih, nggih. Dadine ngedoi kanca ngono, ngedoi kanca. Terima melayu. Asal usule ngene iku nggih, Mas. Ya asal-usul lamun niku. Dadi wong pelarian mlayu rene kabeh. Tahun di bawah 70-an iki wong maling sik wah. Kathah tesih. Kelas berat. Bapaknya kelas berat. Mateni wong selikur Mas ora pernah kena rumah. Sakniki Selikur wong sakniki Pak meninggal. Berarti emang Jadi jenenge njaluk oleh ra oleh dijaluk kan ora oleh pateni iki jaman iki. Gedor ngoten. mboten enten manuk sing apik-apik ngoten. Mboten enten Mas. Namun manuk pentan iki dereng usum. Dan iki anak jenengan iki, Pak. Putu. Foto. Sekolahe? Enten Surabaya. Mboten sekolah? Sekolah enten Surabaya. Hmm. Niku mak prei. Prai dolan mriki ngoten. Ten Sidoarjo pulang dhewe. SMA kelas 3. Terus ana pondok. Oh, alhamdulillah sejarahe pitengahé wong wis mbuh main, mbuh rampok, Pelarian lah. larian wis mlayu. Nek sing anu keri-keri mboten. Nggih. Golek lokasi lemah sing ngombong. Ki wegah tran kan ngoten. Terus kan zaman biyen kan Nggih. bodho wedi nek saiki malah maket dhewe. Ya karep kula. Anak putu kan akeh Mas yang Nggih. aku kan pengen urip ning Katulistiwa, Pontianak wae. Lah anakku sing siji ki nyebut gawe ning rumah sakit tak jake wegah aku trimo. Wis 4 lan sing 3 gelem kabeh. Sing siji aku kok teko kono ora nek gawean piye para ndek gawean. Lah aku mah terus. Nah, Jenengan teng peken pirang dina pisan, Pak? Teng Jatisrono. alah, wong warung iki ngali-ngali okel Mas iki. Oh. Niki napa enten? Jakane jakane dalan kono wis payu lho Mas. Napa nggih? Lah apa jipang apa wis godhong ngesu apa mlinjo. Pun diparan. Niku lah wis temu lawak temu ireng wis kathah niku payu.